sampean mikir ne anake ben api waktu mikir kok mati niku sakit bisa bi sampean nyambut gawe man kharajali iyalihi faqat fi sabi sampean metu mergo golek pangan wis ndopo urung metu wis dipisu-pisu wong niku lek mati faqat fi sabi dadi lek isu kae sampean arep nyebut niat ya Allah kula jihad golekne pangan keluarga kula kajenge digawe sami ibadah semeniati mengke sampean lek kesele sampean pisu-pisu wong sampean kangelani dodol rapayu-payu niku ditulis ibadah ngalahne salat sunat ngesek batu ireng sampean ngecap soalnya nyambut gawe luwih angel mbane salat alat ora nek musuhe belas salat mergo ora duwe duit ya Allah niku akeh sampean lak-lak sebab kangelane sampean niku akan menjadi sitrun minanar kan ngoten hadis niku akan menjadi aling-aling teng neraka kangelan ku lha wae dhewe niku apa maneh sampean memang ada satu hadis ngomongne ada dosa yang tidak bisa diampuni karena sholat, karena puasa, karena sampean opo zakat, hanya bisa diampuni karena kangelane sampean nyambut